Sundari menika made in saking Sragen menika. Angka kalih menika Ibu Trihastuti Retnawati made in saking Ngawi. Angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu made in saking Jaten Karanganyar. Salajengipun menika Ibu Nona menika tasih Nona nggih. Tasih perawan ketoke. Ha nggih. Perkawis nyatanipun mboten ngerti wong mboten nate nyobi kula nggih. Menika Mbak Wanda Amara made in saking Ngawi. Wanda tegese praupan utawa wajah, Amara niku birai. Nah niku. Mila wajahipun menika ngemu birai. Merangsang. Niku Mbak Wanda Amara niku nggih. Merangsang. Nadyan tiyangipun menika namung mendel, tiyangipun namung guyang-guyung ngoten niku sing marai wong lanang gregeten nggih ngoten niku. Nggih, ngoten niku. Malah turu. Menika saking Ngawi kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh made in saking Laladan Madiun. Nggih, piyai mriki sami apal. Kalajengaken menika Mbak Dirgita Ayu Setiani Haryanto made in saking Kota Tahu Kediri. Dene salajengipun menika Mbak Nimas Ayu Winong Namangsih asli saking Laladan Kutha Marmer Tulungagung. Ewadene minangka pamungkasing Paseban menika anak wedok Dimas Niken Salindri. Nah, nggih luar biasa. Saya kondang saya kuncara, syukur yen duwe titel Hajah Niken Salindri SPD MPD. Wah, jan. Mareme tanpa upama metruk ditunggoni karo anak wedok. Wong wingi nang Medion nggih bar limbuhan langsung plencing minggat. Sakniki marem tenan jan kaya entuk panggoning kamulyan Nduk Niken Salindri. Ugi ngaturaken panuwun dumateng sedaya para lenggah, para pamirsa ingkang kepareng nyengkuyung adicara ingkang dipun gelar dening Bapak Margono lan Ibu Sri Dwi Astuti. Mugi-mugi raket supeketing kekadangan tanpa beda kalian asmanipun Bapak Margono. Mar tegese mari kita bersatu untuk menjunjung tinggi kebudayaan lumantar pagelaran wayang kulit. Go tegesipun gotong royong mergo mboten wonten gaman sing ngampu kejawi gotong royong warga masyarakat ing Laladan Kampung Baru andayane kegiatan lan kasantosan tumraping pandhean mriki. Tegesipun nata rasa nata pikiran nyelehke marang penggalih supaya ora ngombro-ombro, supaya ora kumrangsang kang dadi rasane. Yen wong pinter nata rasa nata penggalih menika tartamtu dipun paringi badan ingkang seger kewarasan, awak ingkang sehat tanpa benten kalian Bapak Margono menika. Kula ngertos gandeng sabane niku teng sawah duka nyendangi brambang napa ngirim daharan ngoten ning gandeng asring melampah. Tegese ya kesorot dening wujudipun srengenge. Mila mboten aneh mboten mokal bilih Bapak Margono menika nggih sariranipun tansah ginanjar seger kewarasan, sehat walafiat. Nadyan to piyayine ireng. Nah ya niku ning saestu weh temenanan. Nuwun ing tanpa upami. Nggih, monggo ngaturaken panglipur sawetawis menika tasih kathah nawala ingkang pamundhutipun dereng kula aturaken. Nggih. Sobi menika kula wiwiti saking Nduk, coba Nduk kan jineman apa ngono? Ayo, jineman apa sik ngono saurunge Kusuma Wijaya napa ngono? Ayo, nggih. Mari kangen boleh, jineman kandhek ya boleh. Ayo, kertek ciut boleh, kertek ombo nggih boleh. Ayo, nggih. Yo, coba apa Nduk? Nah, nggih. Slendro saged pelok nggih monggo. Napa Nduk? Cineman napa nggih Pak? Cineman gendro napa ular kambang napa? Gendro sing arang-arang metu. Ayo. Gendro, ayo. Apik kuwi malah kuwi ngemu perjuangan kuwi kan. Ayo. Cineman gendro. Tanganmu iki kok kapan to? Tato to? Napa? Kuwi lho. Apa kuwi? Luka. Oh luka to. Luka bakar. Luka bakar. Sapa sing bakar atimu? Wah, Enten-enten Pak. malah ngenges ra. Siap, kula tak buka catatan riyen nggih Pak, nggih. Gawa yo an ngono kuwi.
Nggih beto. Ya wah dan kaya sinden tenan nggo caketan barang. Ronata. Ayo. Matu karo ah. Karawan Natamanda Raka Apik ki, Truk. Sik kelingan isih apa jineman gendro. Gendro ki wong ya ngawut ae. Gendro. Hah? Gendro. Sing nembang anak wedok niken salindri. Kaya iso gendro barang. Ya. Biyen kulino gendro kok dheweke. Endo. Dhewe gandeng kuwi bumine dhewe ya dirungkepi nganti tetes sing getih kang pungkasan. Oke. Ayo. Mani tak eman ora kena wis ayo gandengan tonggo saiki rasane aku bakal
Campursari kae mungkin sekali mlebu ning wayang malah rata-rata sing ditembangke lagu Campursari. Yen jineman gendrone nggih Campursarian ngono pantes ora? Nggih. Anu lek tiyang niku Campursari nyuwun sing keluas iku ten nggih pantes-pantes ae, Pak. Tapi lek Dadi awakmu metu kok mobil biasane nyekel mik ta wisan ngono langsung. ya ndak pantes to, Pak. Ndak pantes ya. Oh iya. Siapa ngerti lek wah kan Salindri membuat gebrakan keluar dari mobil. Nembang. Oh iya. Ya ora pantes, Pak. Oh iya, empan papan ya, Nduk ya. Iya. Empan papan. Luar biasa. Matur nuwun tanpa upama. Menika ugi wonten ingkang ngersakaken jineman tetanyo kula wakili gendra menika. Nyuwun pangapunten ya mergo isih akeh banget iki pamundhut sing rung diaturake. Contone apa, Truk? Iki sing ngersakake Gubuk Asmara barang. Ya, iki sing nembangi ratune Gubuk Asmara. Ayo. Sapa? Mbak Birgita Ayu Setiani. Sing kulino sapa ning gubuk. Ayo. Ratu Gubuk Asmara. Yen winongi ratu jaranan. Yen si Mbak Trihastuti Retnawati ya. Kae ratuku apa blas kae. Ratuku apa blas. Buke sing ratune Kutut Manggung. Lho, ngono kuwi. Ya. Ayo Setiani berdiri, Nduk. Ayo. Ayo Set. Coba kaya apa Set? Ayo. Setiani. Setya iki tegese gemati karo pacangan. Ani iki tegese lintya ning pasangane. Betul niku, Pak. Kula niku ngoten niku, Pak. Ha iya. Pancen kudangane bapakmu kuwi dadi wong wadon sing setya karo pasangane. Betul niku, Pak. Asma Kinarya Jabaya to, Mak. Ning kenyataane ya beda. Lho, beda pripun? Alah. Semangsaku karo wong lanang genjer ra umum. Lho, mboten, Pak. Kula niku mboten ngoten iki. Semua itu teman ngoten lho, Pak. Wah, kabeh kok anggap teman? Iya kok, Pak. Oh, iya. Kan kita kan boleh berteman sama siapa aja. Boleh berteman sama cowok, boleh berteman sama cewek. Iya lho, Pak. Berarti sing kok nggih status kae ya teman kae ngono kae. Teman. Iya, nggih. Iya, Birgita ki Nadianto nun sewu non muslim ning wah temenanan. Napa, Pak? Anggrene apa-apa ya langsung astagfirullahaladzim. Kenapa ya Allah jan. Ayo. Apik kuwi. Ayo. Saya lho, Pak. Oke. Kan itu kan kata-kata positif ya toh, Pak. Betul, positif. Daripada kesanjung diangkut lho menilai ya. Pambene elek ayo. Kuwi banyak aku karo Dian biyen melu aku anyaran biyen. Apa nggih, Pak? Oh iya, kuwi jenenge sapa? Dian. Kuwi lek duwe anak aja jenenge Dian. Oleh nyeluk bingung. Lah pamane jenenge Suprino, Supricuk dadi apa? Danang Cuk dadi apa? Lek Dian. Ayo. Iya. Yo, dibawani. Bir. Nyingkar nyingkur sugih variasi ngono kuwi. Wong wedok lek sugih ukel ya ngono kuwi. Lho niki kan cengkok khas Gubuk Asmara ngono, Pak. Lah iya, mula ya aku ngarani sugih ukel. Neng gubuk mongko pringi wis jepat kabeh. Sokone kopring wis pecah. Ayo, semute pirang-pirang. Lho, tapi gubuk niku hawane adem, Pak. Kok iso? Lho kan iya, Pak, nek gubuk. Jenengan pernah teng gubuk? Guduk iki nggih kok guduk kan. Gubuk ki tengah sawah ki ora iya, ora adem ning kuwi malah isis ngono kuwi lho. Iya, maksudku kuwi, Pak. Ngono kuwi. Isis.
nanu lelampahan sugih cengkok mendah senenge sing lanang ae. Lah napa, Pak? Variasine akeh ngono ora marai bosen. Ngono kuwi sing akeh. Guru kula Pak hebat malahan, Pak. Hah? Lah guru kula hebat to, Pak? Gurumu sapa? Lah Bu Kesi. Lah ya to, Pak. Ukele pripun, Pak? Hebat. Ukele kare-kare iki gurumu nonton kok, Dek. Wis ra gelem ngangge sagam dokter saiki. Mongko ngomah iki wis enek blackboard. Wis enek kapur penghapus. Blackboard ke papan tulis. Lah iya papan tulis. Kayak black anu kayak white black nek kae. White black. Nek pendopo white black. White box. Ya nek Tresno tulus nadyaningku buk asmara. Makasih Mbak Dirgita. Iki ana sing ngersake podang kuning malah tekane layang iki dhisik dhewe mau. Ya saurunge jejer. Ngersake saka Pak Bayan. Ya, karo Pak Agus Kuprit. Sing nembang sapa, Gop? Nyuwun pambiyantu karo Mbak Dian Munasiro karo Mbak Wanda Amara juga. Semeneng luwih dhisik. Ya, kaya suwi ora krungu podang kuning. Ha iya. Biyen kaya ben-bengi. Ha iya. Ya kesilem karo lagu anyar liya-liyane ngono. Ayo iki sinden loro ya jos. Mbak Wanda ya jan kaya podang kuning tenan. Ayo. Lah kula, Pak. Loro kuning. Wah, yaene ngompani Dian Asem. Lah luar biasa lho iki. Iki sing mirsani tak ingok lek sore mau pancen akeh tenan. Walaupun iki wis jam 2 luwih, penonton pasang mata ning YouTube lebih dari 3.200. Nonton akeh nek sing ngejep enggak apa. Disyukuri aja ngono kuwi ra parek Madian sawetara. Yo, sing senior dhisik, Madian. Sing tuwek. Arep muni tuwek senior. Ora kok yan, iki kaya sak barakan. Kalih sinten? Kalih sinten? Barakane Mbak Niken Salihu. Tak kira Niken Suwarti. Oh iya. Ya, Mbak Munasiroh. Nadyan ujug temong peksi. Sing tas muni mam iki sapa? Kuwi partnerku kuwi. Tugas akhir wo temenanan wis klop lek karo aku. Ayo seneng aku. Aku nek nggen apa jenenge TA metu mijo dempel walah ayemku ora umum ae. Iya, matur nuwun Mbak Wir. Revisine mung sithik ya. Heeh, tenang. Kari nambahi midi karo drum. TA nggen midi ora. Akon Cina. Ya. Kosek to, manut kene ora. Pek kono kuwi pimpinan sinden opar-opar. Alus manis nengsem make. Lek sampean nembang ngono garwamu piye ekspresine Mbak Dian? Anu, terase sedut semet.
Kapok kowe. Nggih. Oh iya. Sedut semua lek nang omah, ora mosok sedut senut ora. Putramu wis umur pira kae? Sing pundi, Pak? Nomor loro sing nembe lahir. Selapan. Selapan. Nggih. Berarti 35 dina. Nggih, Pak. Wis kok tinggal ya. Nggih. Ngopo kok kesusu tinggal tanggapan? Butuh kok, Pak? Wah iya. Nah. Butuh ayo nggih. Lek butuh iki ora enak musuhe. Ayo sing urung butuh iki coba kaya apa? Ayo. Mbak Wanda Amara. Wah, jan awake padet sing set kaya ngono. Ayo. Lek dandan aja mekokok ndandan. Wah, iki dasar mekokok ora. Jenengan kok nggih ngemat ki to, Pak? Hah? Jenengan kok Lah aku ngemat ning ki to? ngarepe kok ya ning ngarepmu arep tak elekke jane ning tak elene kok mending mingkup. Eman-eman. Ayo. Lanjut saja. Ayo. Iki ning HP ku enek video nih. Lagi ning kolah. Ayo. Stop. Intermezzo. Ya, hop. Bae kaya ngono ya kelakuanmu ning arep presiden. Ora guyone ngono kuwi, guyone beges asli. Lakon tekan ngomah tak sunati tenan niku. Wah, sunat neh kowe. Ora apa-apa kok sunati, kok tak dusi lek tukul neh. Pak, videone nggo ngene to, Pak? Hah? Videone. Mbah. Delok-delok arep turu. Mesake lho maling, pada malih salah tingkah lho. Ayo serok. Serok Pak. Ayo. Ora apa-apa ndak, jare kanca-kanca padha kulite. Kapan nek musuh dakon ning kanca-kanca? Lah ning kanca-kanca kowe tok kanca-kanca. Kanca-kanca. No. Nonano golek isi podang jenar. Mbak Dian, yuk. Ibu bunga hengan. Aduh, pencet. Piye tau iso ngono kepencet. Sing kok kepencet. Lah kok dadi. Lahir arkaku lahir ya. Tiku. Ya per, ayo monggo sing bar mekokok mau ayo dah. Pali ukur ngono kae. Mirip-mirip. Kendak. Tak omongi sindan-sindan lek pas dandan ning nggomu ngene lho. Ngene lho. Gak penak, Pak. Keju to, Pak, lek Kabeh sinden pitu kabeh wong do apa ki jenenge kuwi sila. Ayo sila. Lah kaya Mbak Tuti kaya anu nggawe celana, nggawe daster celanan Mbak Tuti. Kayet. Pama Mbak Tuti ra nggawe celana ya aku gak nyawang. Ayo. Lale. Dosa maksudnya. Lale. Sobek-sobek. Kaya api-api kok. Kalau malah metu maison barang. Sudah. nyanding bisa dadi ta ora ngono. Pripun, Pak? Ngono. Miring Pak. Suarane apik. Monggo diaturake podang kuninge. Ayo. Podang adalah buruk rasa nggih kuwi. Iki khusus nggih biyen.
Mesake niken lu bingung apa to kuwi jane. Guyon dhewe. Garape piye iki garape lali. Ya, coba kaya apa, Mbak? Kendang. Buka celuk saking Mbak Dian. Kendang sih. Kendang sih. Buka celuk apa kendang? Tuku celuk Mas. Lali kok ya. Suwe lali.